Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylam minal masjidil haram ilal masjidil aqsal ladzi alladzi barokna haulahu linuryahu min ayatina innahu wasami'ul basir. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamaddin wa man tarakaha faqad hadamaddin. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'd. Hadrotal kiram wal mukarramin para alim para kiai sedaya ingkang kawula mulyakaken kawula taati ugi ingkang kawula khidmai boten kanthi kawula sebat asmanipun setunggal ndoko setunggal kecuali enten kecuali niki sepindah Mbah Kiai Haji Sodiran lajeng Pak Kiai Pamas Kiai Pak Kiai Tohirin niki sing nante seida selaila seumah seirama sekendil sak lengser nalika wonten penjara suci pesantren Miftahul Ulum Lirap Kebumen kira-kira tahun pitung doso tiga ngantos pitung doso pitu niku ingkang kula ngertos milo niku ingkang kula sebat sak lintune mboten ngirangi panghormatan kawula sedaya kaum mulyakaken kaping kali alasanipun mboten napal asmane sebab Bapak Kiai niki sing akeh sing duwe niku warga Nahdlatul Ulama dadi kiyaine akeh tur tingkat-tingkat seniki bes labuh mulai kurang padahal niki kedah dipun abadiaken. Sinaosa keh niki entune tungane katae namung sanga kiyaine. Antara lain setunggal pengasuh pondok pesantren. Niki biasanya sebutnya nggih Pak Kiai. Kaping kali guru mursid thariqah. Wong desa lingarani ya Mbah Kiai. Ora mungkin nenten tiang tanglet kang rika wis bengat aring ulama sapa boten mesti takone bengate dateng kiai sinten loro. Nomor telu pengasuh masjid niki wong NU ngundange ya nyebute nggih Pak Kiai salah satunya panjangnya pun Mbah Kiai Haji Sodiran pengasuh masjid anak masjid karena kiai ini bisa disurvei membuktikan genah itu masjid wong NU genah tiga nomor sekawan pengasuh musola sebuteng nggih kiai ini nomor gangsal pengasuh langgar musola niku nggih jaman-jaman iki mawon nek sengien jenengane mboten musola kula cilik besilang ke musola anane langgar pengasuh langgar sebutnya nggih kiai. Nomor 6 Imam Yasin sebutnya ya kiai ini. Sing Imam Yasinan kiai siapa?
ora bakal kok ngulama sapa. Terus Kiai Yasin, sing Imam Yasinan sebut ini. Nomor pitu Kiai Kenduren. Nomor walune niki. Nomor sangane Kiai Kepungan. Sing ngimami Kepungan sebuten nggih kiai nek mau bengi Kepungan sing ngimami si kiai sapa nyung ujarku nderek nambah kiai ora ora menganah sangan iki sebutan kiyaine wong NU, kiai pondok pesantren, kiai tarekat, kiai masjid, kiai langgar, kiai musola, kiai yasin, kiai tahlil, kiai kenduren, kiai Kepungan. Lah sangan iki sesuai kalian jebulane lambang NU bintange sanga. Terus Gusti Allah gawe umat sing alam dunya sing bolongane sanga namung setunggal. Gini ku umat menungsa bolongane sanga ninyong ora arep ngetungi. Itungi dewek. Lah seniki kadang-kadang enten kiai ini wis ora komplit tapi ngaku NU. Ora yasin-yasinan. Ora tahlil-tahlilan. Berarti ora yasinan ora tahlilan ngurangi kiai loro. Kiai yasin kiai tahlil. Wis ora komplit. Sekalipun kiai Kepungan mila menawi nate ngaos kitab Mabadi Fikih anggene men damel khutbah niku alang ulama u sirajud dunya wa masabihul akhirat. Sirajud dunya niku artine nang donya niku ngobori petenging masyarakat kur gara-gara Kepungan kisruh. Sebab napa kiai ini ora teka-teka. Boke ngomai bapake ndarane ora ngaturi kiai ini padahal wis diaturi. Sing diundang wis kumpul krona kiai ini gemereneng bae walaupun toh ana sing muncul dari kiai Kepungan sing ramen meneng sing duwe umah bombong uliyeh Kepungan mawi uli ngabulaken kumplit banget ngantukan sak jabane wingkis jerone wingkis kulo bekteni kisambang dalan ni sambang dalan kulo bekteni. Wis ora ana sing ngomong kabeh ngrungokna. Danyang wetan danyang kulon kula bekteni. Sing aneh ketika ndongani ndongane dawa banget. Mergane nggoleki posisi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ora ketemu-ketemu. Tapi sing diundang tetep tenang merga wis ana kiyaine. Niku salah satu dari artis sirajud dunya. Wasabil akhirat sebab kadang-kadang dinten niki nggawe kisruh ora malah nggawe guyub. Mila kiai sangan iki kedah kita uri-uri. Kedah kita uri-uri nek kleru niate dibenerken niate ampun disalahken amale. Kadang-kadang enten sing kleru niate disalahken amale. Contone angger malam traweh pada darusan. Ana sing kulme peng sapa sing daru ndek tadarus bener ora kulin darus ora bener melasru dilarang dresek niku kleru. Nek kleru wacane sing dibenerna wacane ampun dresek men bener wong kleru kuli maca sing dilarang tadarusek blebek krono apa ora bisa ngrungokna suarane sok imah nang Indosiar gak tuli lucu. Gara-gara ngurung nasok iman angin dua siar orang genah gara-gara kerumuh wong tadarus lin aneh lampun sak terasi pun jebulane hitungan sangan iki kersane kudu sama kabe mantep mangga hitungan sanga badhe dipungana pingaken mawon mungkin ketemu pira hurufe jumlah ketemune sanga contone sanga ping pindo 18 angkane siji karang walu jumlahnya sanga sanga ping teluk
pitulikur. Angkane pitu karo loro jumlahe sanga. Sanga ping pat telung puluh enam. Telu karo enam sanga. Sanga ping lima patang puluh lima. Angkane papat karo lima jumlahe sanga ping enam. Ngitung resek-resek bebisa bareng ngitung sing ana artine malah men kula sampean kabeh mantep jebulane setingkat kaya kepungan niku penting bisa sirojud dunya sanga ping 6 seket sekawan angkane 5 karo 4 sanga sanga ping 7 swidak 3 6 karo 3 sanga ping 8 pitung dosa kali pitu karo loro sanga ping sanga wolung puluh ji walau karo siji sanga sanga ping sepuluh sangang puluh sing bernilai sangane sanga ping sebelas jejeran sanga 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 ping rolas satus wolu siji karo wolu sanga sanga ping rolas satu sepuluh ditambah sanga satu pitulas siji siji pitu siji karo siji loro loro karo pitu sanga sanga ping telulas satu pitulas ditambah sanga satu enam likur siji loro telu ketemune karo enam ketemune sanga satu enam likur tambah sanga satu telung puluh lima siji telu lima ketemune sanga tambah sanga maning satu sepatang melupat siji papat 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 wolu wolu karo siji mulai jadi bunga ini sing mantep kayak kepungan aja diundang bae main anak kepungan lah nikulah milo wau kulo matur sedoyo poro kiai kulo kulo bekteni kulo taati lan ugi kula khidmai kadang-kadang anak kiai kur sebatas di mulia akan doang ning ora tahu ditaati padahal salah satu fit dunya hasanah wonten Al-Qur'an salah satune wafil akhirati hasanah salah satune kudu manut kiai urusan akhirat lah mileng kan mekaten kula wangsuli mali kabeh kiai sangane iki kula bekteni kula mulyakaken ugi kalau khidmai kedai para kiai mboten cuma dipun mulyakaken doang ning seniki wis akeh kiai niki ora ukur dimulyakna tok ning ora ditaati apa krono kemajuan yang zaman apa krono kepripun tapi salah satu tengerek niku enten ketika enten khataman Al-Qur'an lajeng dipun dongani. Donga khataman Al-Qur'an enten sing ungele Allahummarzuqna bil alifi amna wa imana. Ya Allah, mugi-mugi huruf Al-Qur'an dipun waos alifipun sing ngaji putrane sing mulang kiyaine sing ulih ganjaran wong tuane bentuke ganjaran alif niki mugi-mugi digenti dados rezeki amnan wa imanan amnan aman wa imanan lan iman kenapa siki ora aman ora iman berarti semakin kurang wong ngaji Al-Qur'an betul kudune tambah imane tambah amane iman tapi ora aman aman tapi ora iman berarti nek siki ora aman ora iman bisa disurvei membuktikan semakin langka bocah ngaji Quran kadang-kadang enten ganggula enten arep sunat arep kataman kurung ngaji nih kataman tok mulai wat duka mengene kiai ini ya nampani
gelem marai. Lha niku bentuk ngilangaken aman karo iman. Nomor loro, wabit wabil ba'i baha awa barokah. Huruf ba diwaos wonten Al-Qur'an dadi rizki bahaan niki artine beri bawa. Wal barokah lan berkah beri bawa barokah. Jere jaman ngien semien ngendalili anak ora idok mat patute jan manute ra karu-karuan. Jaman mien. Kur ngomong ora idok jan masyaallah. Jaman mien. Siki kok boro-boro didalili ora idok genah hadise Bukhari Muslim. Qur'ane ditutukna surate ditutukna ayate. Surat niki, ayat niki, padahal angger jaman Kanjeng Nabi orang ana surat Baqarah, orang ana ayat rolikur. Seniki didalili genah banget hadise mutafak ngaleh, Qur'ane ayate, surate ayate sama nane. Orang ngandel-ngandela. Nyong wis duwe, nyong wis bisa, padha karo nuku. Jenengane apa? Wis ora beri bawa. Apa maning barokah. Akhirnya merembet-merembet. Jaman sengien, lurah perintah perangkate, RT lulu perintah wargane, jan mantur karo kuaran siki, wis ora nana sing beri bawa, ngundang pak lurah ya lar lur, ngundang pak kadusnya das dus. Wis ora bahaan apa maning barokah niki bisa dibuktekna berarti semakin mengeneh semakin jarang lare purun ngaji Quran padahal kulo sampean kabeh bisa didik darah bae bisa tongol bak lapak kowe mau Banyuwangi Jawa Timur Jawa Tengah Jawa Bablas Sumatera ana lapak bisa tongol bak darah nikano diulang nek ora diulang mboten saged lagi wong jaman sengien gertotoan darah niku dur-duran ado-adoan mien bisa mengikuti zaman siki mboten ado tapi kebat-kebatan tongol bak pira dibayar nikah anu diulang jaran mulang jaran krungu solawatan jejek jaran krungu solawatan jejek apa mending sing numpak lare khataman Quran kadang-kadang anak krungu solawatan berisik jelek bosen orang anak dalile jaran sing ora bisa dalil krungu wasan solawatan langsung gairah semangat. Bisa sukses ngelatih darah urung karuan bisa sukses ngelatih anak padahal anak niku angger cara tengriki wis ganti dalil sing beda gadah putra pada diwulang ngaji yen boten saged pasrahaken pak kiai menawi purun bakale ngerti syukur le masrahaken gawa gula. Kok kaya niku? Nggih. Kenapa? Sebab sing mulang Pak Kiai, sing ngaji putrane kulo sampean kabeh, sing nguli ganjaran bapake karo mboke. Kenapa? Kulo nate ngaos kitab Khazinatul Asrar. Niku enten hadis kan iki, ya Rasul, ma ajruman allama waladahul Qur'ana. Kanjeng Rasul janjane wong mulang Quran dateng putrane niku bayare pinten. Teng rika dipunaturaken Al-Qur'an kalamullah la ghayatalah. Ngantos dening malaikat Jibril, Mikail, Israfil ngantos ngarsane Gusti Allah, wangsul mali dening Kanjeng Nabi sepindah Gusti Allah kirim salam kaping kali
jawabane fakaan nama haja ngasrota ala fi hajatin. Nek nggo haji bisa ping 10.000 hajian. Nek dinominalna 40 juta ping 10.000. Kalkulator papat bejat kabeh. Urung bisa nggo ngoleti nominale pira. 40 juta ping 10.000. Cukup perintah putrane kon padha ngaji Quran gombalekaken amnan wa imanan gombalekaken bahaan wa barokah. Sing ulih ganyer apa biunge hadis niki wis dipraktekna teng dunya kur berlakune setiap badak rok anggar badak anggar badak niko badhe sowan gone mbae biasane anak cilik-cilik teluak gawa kabeh. Gana kaya niku mawi guli marai ngesuk sing salam kowe ya guli salam sing main-main bae seneng ngeger bali sing salam kowe engko uli nga salaman dicucup disak perdunggalane wis intine digawa kabeh anak telu bareng wis gara bali telu biasane bae engko disit engko disit engko disit anak telu diwaya ketan kabeh siji-siji gue peranti sanggup sekolah ya mau nganung bayar doh ya maturun bareng wis pamit urung tekan gili mbok biungnya wis ndemiki duite mbok hilang ternyata duite dijaluk kabeh nganti seberane dibalik naora sing aweh mbae sing diwai anake sing nganggo. Nah, gue jane kanggo nang heran besok dong ning akeh wis berlaku ne nganti wonten dunya. Lah niku mawon percaya ternyata anak ngrungakin balik ngamal bagus sing ulih ganjarane niku wong tuane baik bebeh gagal enggak ngendidik putrane akhirnya amnan imanan ilang bahaan wa barokah ilang. Nomor telu bisa isar watau wasawaba huruf sak diwaos jadi rezeki sarwah niku sarwah tulus apa sing tandur woh mwoh dadi sawaba dadi ganjaran sebab dadi rezeki didol dadi duit diwena putrane nggo sekolah nggo ngaji nggo mondok dadi barokah terus sing ditandur apa sing ditandur dadi woh mien naksiki wis rubah sarwah ora apa mending dadi ganjaran contohnya nandur wit duren montong sekilo seketewu siji niku 6 kilo berarti siji telung atu sewu esih nang wong tanine angus nang ngering gili singgari ngeplok bisa 1.000 sekilo duren montong jebulane bareng woh siji ilang montong-montong sapan darani maling termasuk anak kadang darani maling padahal anu ambrol ora sarwah ora sawaban apa maning dadi ganjaran kaya niki bisa dibuktikan berarti semakin mengeneh semakin langka pada ngaji Al-Qur'an dan niku mau tengre dadene bahan barokah ilang niki zaman siki kaya niku dadi kiai kadang-kadang kur guli butuh kiai kur anggrena butuh tok padahal mangga kula sampean kabeh dhewe wong tua wong tuane mriyang nemen banget di sing rumah sakit pada angkat tangan pol-pole tuli nganang gone mbah kiai ngono-ngonoen yang ngernanae gawa apa-apa gawane gelas kosong utawa botol aku kadang-kadang malah kurundimbean orang duwe kalau orang kober duwe gelas apa botol aku kosong mbah kiai amite sidane temenan mengana matur pun ge bareng wis diwaringine pak toyan nang mbah kiai kok semakin nemen malah rokur dijaluki banyu supados ngrawi mereka mbah kiai akhirnya malah mbah kiai kon mengana bareng semangana temenan sing nuntun nalkin mbah kiai akhirnya nganti tekan dadi sedane
mawi guli seca sikile sila diselonjor naring Mbah Kiai. Guli seca tangane metentreng. Ngono sarapan bae sih. Sing nyedakep nambah Kiai, ule mati cangkeme mlongo. Dingkemna, ule mati mripate mendelok. Diremna, sing remna, sing ingkemna, sing nyedakepna, sing nyelonjorna Pak Kiai. Padahal niku Pak Kiai ngerti, ngingkemna wong mati mlongo, ngremna wong mati mendelok, nyedakepna wong mati metentreng, nyelonjorna wong mati sila, hukume kur sunat. Dadi upama dipetentreng nabae senajan wis mati, disilak nabae senajan wis mati, diplongok nabae senajan wis mati, dipendelok nabae senajan wis mati, Pak Kiai ora dosa. Ning apa medeni? Niku kabeh ngilmune Pak Kiai. Wong kajime, kajime ya sing perantakon magang ya Kiai nek. Kajime wong ngaji mabadi beo, ora katam. Ukur tau ngaji mabadi dari Pak Kiai dicokna dadi kajim. Pun wis mirem, merem, mingkem, sedakep, selonjor, ora dus-adus. Sing prenang ngedusi ya Kiai nek. Uli dawuh Mbah Kiai nyen ngedose wong mati, kuwi anger ngosoki ngalor yang ngalor kabeh, ngidul-ngidul kabeh, wong larane wong mati kaya dipedhang 70 pedangan. Jaman sing yen manut. Uli ngosoki ngati-ati cara sing dijawal. Ngosoki gelem nglakoni ora perintah-perintah tok. Masa ya wong mati dikosoki lara, anger lara tuli menyat. Ngermenyat ora mati, dia kan amu. Niku Mbah Kiai niku banget mahami nggatekakene ketika enten tiyang pesate nyawa niku larane kaya 70 pedang mulane uli ngendikan nek dikosoki. Kenang apa? Mangga diangenangan raga kali nyawa niki kembul nalikane umur 120 dina nang kandungan. Kembul dadi siji nganti seprene upama dipun pundhut umure 70 taun berarti raga karo nyawa kembule niku 70 taun punjul 5 wulan. Kok pisah? Bayangane kaya niku. Raga ruh pisah sengang raga nganti 70 taun punjul 5 wulan kok pisah? Sepira larane wong kurung benek kenal tok pisah wis siji gelayaran wis tek coba nglalekake jenengmu saka atiku padahal benek kenal seminggu gelayaran sing nang kana bolak-balik. Lah niko kok kembul nganti 70 tahun pisah sepira larane untung roh-roh niko anggar gar pisah. Niku pamit aring sikil ya pamit sikil aku anggere pisah karo kok wis ora bisa telanrangan apa meneng kok telanrangan gur gare nyilak nas sikil ora bisa terbukti matine disilak bareng roh wis pisah gari selonjor ora teyeng bisa disurvei membuktikan ana wong mati selonjor dewek. Nah, aku mulai anggar mati, jangan nangan ya gue anggar bisa selonjor, berarti lu mati. Pamulannya anggar bong jah, nunggu nih mbah, sing kira-kira bisa isuk apa sore, uli nunggu nih giliran, giliran arem ganteng nih kemudian kabar mbah, wis mulai jalan, sebab si kile wis keder. Terakhir dipamiti lesan, terakhir mali sing dipamiti meripat. Wajar nek yang sedha mlongo sebab ngormati metune ruh, wajar nek mripat mendelok sebab dipamiti karo ruh, ternyata ruweh metu keadaan melek kari merem ora bisa. Mati keadaan mlongo sebab mlongo nek ngormati metune ruh kari mingkem ora. Untung duwe Kiai mendelo diremna, mlongo diingkemna, metenteng disedakepna, sila diselonjorna, ngsora kiai-kiaian ngono rong mati penting petenteng kalau penting plongo kalau penting pendelo
mati wis mecicil apa men urip. Wis didusi kare ora wudu-wudu, mudane bengkoleti kyaine. Nung kaume, kaume ya nung ilmune kyaine. Wis diwudoni ora klamben-klamben. Hari nglambeni pengen teni bareng wis diklambeni ora salat-salat. Hari nyolati mayit pengen teni mbok ya, mbok ya. Maknane waladin sholihin yad ngulah niku praktekna ngerti nyolati mayit sing ngimami anak lanang. Kiai ini bagiannya mulang tau, ora bagiannya ngimami mayit. Arep dibagi apa? Dibagi pira jane kiai ini. Terus kiri nyelonjor naya kiai ini, kiri nyedak naya kiai ini, ngingkem naya kiai ini, banyune moya kiai ini, simpun nalkini mo kiai ini, barang wis disolati, ora mangkat-mangkat penguntaban, nguntab na mayit bengkolati. Kiai ini udah diperintah kur bareng mayit wis mangkat. Kiai ora melu maring ora oleh melu maring kuburan disetop karo nak lanang kon mampir ngomah jebulane sing dipasrahi kon ngimpi tahlil seminggu. Kula mikire niku ora kiai ini arep dibagi apa? Wong sing keben warisan be anake. Kon ngedusi anake jare nyong jeleh nyong ngono bene ketemu turun anak ramaku mati jare ra anake lanang kon ngedusi jeleh anake ya anake Rika ya sidane anake ora melu ngedusi kon meto nggo nang buritan nguasna patok lha panon mati enggak apa patok anake wedon kon ngedusi ora tegel malah nang omah nggere di beras. Lah apa nawang mati garap nggawa beras diurusi ramane disik dol aja kabe-kabe dibagi anak kiai ne kiener dibagi pira bagi ganjaran sugi ganjaran kiai ne kudune anak kiai kesan pada berengkono sih ngundin dadah di mau gempun taes tu barang seminggu anak lanang baru matur nuwun pak kiai matur nuwun ngantos pitung dina ngelegakna harus ngamplopi beklalen nganti seprene. Apa meneng kok dibagi warisan? Lah ning kabeh nalika tekan mriyange tekan sedane kabeh dipasna dateng kiyaine. Betul? Yang ngene wonge. Lah untunge sih kiyai. Sing nguli warisan anake, sing nguli kewajiban niku kiyaine. Ya Allah ya Rabbi, lampun mila sing kene mekaten bangsul malih mriku pun para kiai sanga tetap diuri-uri mugi-mugi nikilah bencing bersambung wa maso bihul akhirat Allahumma amin. Kamping tanasipun Bapak Lurah soho pamong perangkatipun termasuk RW RT nipun sedaya ingkang kula mulyaken kula tati lan ugi ingkang kawula banggaaken alhamdulillah dalu niki sekang Tambak Banyumas bagian wetan dari niki bisa tekan naring Cinyawang padahal sing digawa komplit surat vaksin gawa masker gawa kabeh gawa nderek aturan pemerintah. Mudah-mudahan bulan Rajab niki milo kula nyuwun monggo sareng-sareng sedherek Pak Kiai nek ndonga bulan Rajab nunut kalih dongane Kanjeng Nabi sing buri disoli wasalim nangan corona. Lah kene iki biasane kan kaya niku anggar nggih anggar singiran bulan Rajab kangge ngantepaken kula penyesoyo biasane kaya niku bulan Rajab tanggal 27 pur direwangi menemandang semangat baleni bulan Rajab tanggal 27 yang biasanya kayak ini aku malah sing berakut contohnya angges diwaca Al-Quran lah Allah
sing ternyata berjanji Allah angin sing diwaca siji lima wala iya jawabnya kayak gini angin sing diwaca Romo-romo kula nyumpana ngetan berarti ini apa-apa bisa ini? Apa bisa, apa bisa? Berarti ya berjanjian iya, ngurung-ngurung Al-Quran iya, pengajian iya, nonton lengger ya iya, nonton ketoprak ya iya, mulanya bisa nyauri oh ala iya. Lah niku kabeh niki namung patute cara balago ya wajang alu balago tal kalami tiba kau limuk tadol makomi wong sing diwaca berjanji ya patute jawabe Allah sikia ngeris diwaca siji lima rika nangis anu kenang apa Allah ya wagu ora salah ini wagu siki sing diwaca berjanji Al jannatu wa na'imuha sa'dul lima yusalli wa yusallim wa yubariku alaih o alaiya ya wagu lah nggih sing diwaca bulan Rajab tanggal 27 nah, lu saya or untuk o alaiya Nabi Muhammad digawa mabur cepet ngungkuli montor mabur nganti tekan langit paling dhuwur Allahumma barik fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wasallimna ngan korona bulan Rajab tanggal 27 Nabi Muhammad digawa mabur cepet tengung nguli montor mabur nganti tekan langit sing paling dhuwur iringane selawat bariklana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wasallimna ngan corona corona niku tingkate dunia merapur petimuan doang tingkate dunia lah niku lah nalika Isra Mi'raj padahal anggar cateng Al-Qur'an niku wau niku namung dalile Isra Mi'raj mboten katut Mi'raj dalile hadis Isra dalile Al-Qur'an. Jane ora perlu diroke dalil-dalile jane lho nang ketone kaya no mbok ora ngandel. Oh, seniki kadang-kadang gelem kaya niku beda karo kulo sampean kabeh niku aneh nggih dalile Qur'an hadis gelem ora ngandel. Sing dalile utuh Qur'an hadis mantep nganti seprene, ora gelem rubah. Contone wong sud napa nggih? Jentik karo jempol kok menang jentik kuwi dalile ndi? Mbok ora dalile. Dadi mbok dimenangna jempol iki ora bakal dosa, wani. Ha. Ora bakal menangna jempol dosa mlebu neraka, mboten mungkin. Mboten mungkin sini ku pamat desa Cinyawang sepakat kiyaine karo santrine lurah saperangkate BPDs anggotane nyepakati jempol menang na wong anu gede dalile anu gede ora bakal dosa ora bakal mlebu penjara gara-gara menang na jempol ini ngapa mani ra kaya kayu lega lahir batin nek jempol kalah karo jentik padahal orang anak dalile sing dalile jelas Isra Mi'raj sing diparingi Kanjeng Nabi ya wiseda sing percaya pertama Nabi Abu Bakar Siddiq ya wiseda terusaken para ulama para kiai nganti kiai sangan nyampe na kabeh orang ngandel-ngandel kaya ngomongnya Isra Mi'raj kan bener kaya cerita padahal
sing set jentik karo jempol menang jentik orang ada dalile nganti sepenuhnya orang sing wani melanggar, orang sing bantah, orang sing demo. Sebab dasar gede. Buka priwe kanak-kanane. Jebulane kok bareng diurut-urut kur guli nonton wayang dikatekna. Nun wayang dikatekna banget nalikane dalange nglakokna Bima lahirnya Werkudara. Werkudara nalika lahir sekang biyung Dewi Kun, Dewi Arimbi, Dewi Kuntinali Branta niku lahirnya sak bungkuse. Ngertara wong jali ngarani bayi bungkus. Dewi Kuntinali Branta ya bingung. Ramane Pandhu Dewanata ya bingung. Tur ramane wayang. Sebab anake lahir bungkus. Tapi kakine wonten pesantren Sabtu Arga Sang Hyang Kresna Dipayana, Begawan Kresna Dipayana ketika rawuh dikabari nek bayi putune lahir bungkus. Alhamdulillah, ki berarti bener-bener putuku suci. Lahir sak bungkuse. Sebab napa? Sebab Kuntinali Branta sadure ngelahirakan bayi bungkus niki wis duwe anak. Sing nonton ae dikatekna yo ora denger ana wayang-wayang pada manak. Sinten? Lah niku nalikane dereng ngelahirakan bayi sing bungkus niku Kuntinali Branta wis duwe anak. Sing jenengane Narpati Karno Basuseno. Sebab nalikane Kuntinali Branta wis dilamar karo Prabu Pandhu Dewanata agadus nang sendang kraton Penggombakan niku enten dewa nglang-lang jagat Sang Hyang Bathara Surya weruh wong adus ora tega tur wayang. Men ngomong wayang sing guyu wong. Menteleng weruh aduse Sang Dewi Kuntinali Branta niki nuduhaken napa memang tiang istri ora kur di kalangan wong wayang bek kaya niku. Apa maning? Nah, mulane anggarana wong lanyong wong adus ta biasa bae ora ngandel. Agi nutih wong adus malah sempang kok nganti sejam. Eman-eman kok. Niku wayang. Lakhire cerateng cerita wayang sebenarnya sudah netesakan sepir masuk inggil tiba nang kleyang kleyang yang lendang ngandepe Kuntinali Branta dipun pundut dipun dahar akhirnya terjadi ndarbeni niki kur wayang ceritane aja jangan masa ya mangan kleyang meteng lah wong wayang sing cerita wayang ndarbeni Kuntinali Branta akhirnya krono ndarbeni sing bingung dudu Kuntinali Brantane dudu Pandhu Dewanata calon garwane tapi sang kaki sing calon dadi mantune sing arep wis digadang-gadang kok terjadi akhirnya Sang Hyang Begawan Abiyasa mujahadah nang pertapan Sabtu Arga sing barengi fasamir fatrukil bagor nalah khairon semangat walaupun ora pati genah lae sadulito mel ora genah ning mantep nganti seprene mbok ngomong mujahadah ya ora genah ning mantep kun yasin yasinana semangat tapi ora genah yasin marukan enak kamu sama wa ilaihi turja'un berlaku seperti ini mbok yang ini wonge ini pesan kali sunan kali jago ini gak pernah lai satu lito mel akhir kesembadan Kresna Dipayana sowan wonten kayangan nuduhaken sing nyidrani calon mantuku Kuntinali Branta niku sapa ditudhokna putra kayangan Bathara Surya diudag kongkon tanggung jawab jantur wayang
pertanggungjawabane siji, ora kena bedah sifat keperawane Sang Kuntinali berantak. Akhire sering saya cerita bene pitung wulan jabang bayi dilorot karo Bathara Surya liwat kuping, mulane dijenak Karna. Bulu nonton wayang dikatekna yang nonton-nonton bareng nyong sing cerita. Ada tukang tampakane kon cerita bener kok ben nonton. Iki kalau dinonton tuh ndeleng-ndeleng tok rame pura kang rame, lakon apa mbu. Apura ndeleng rame iki ndi ipik. Kalah pemenang kalah, habis dah. Nah, saya itu bentuknya niko akhirnya itu mulai dilurut saking kuping, lipat kuping mulai diwe jeneng Karna. Aja dengan angan babaran lipat kuping ke priwe kenyo lagi cerita wayang babaran lipat kuping. Nah, mulo lahir sing kedua sing wis remi di resmi di Japandu Dewanata lahire Bungkus. Nah, kali Sang Hyang Kresna Dipayana akhirnya disingidakan alas Mandala Seraya dipun mujahadai wolung wulak wolung tahun suwene jere dalange kayangan diudak didemo karo para gajah diduna naring alas nabrak jabang bayi sing wis wolung tahun bedah bayine ngamuk gajahe gajah dikalah nak kuwi gadaline jempol kalah bayi jentik jentik jabayine menang lha kuwi dalile jentik karo jempol nggo sut menang jentik kuwi nang ring wayang mentuk pancen Quran hadis e ora ana ning kenang apa ngandele nganti seprene menang nang jempol ora dosa ora bakal dipenjara lho sementara Isra Mi'raj babagan salat ya untung, ya untung, ya untung kula punya sedaya niku melu warga NU lah jan masyaallah. Kula maksudnya gumun, gumun karo melu NU padha awang-awangen ngono jeleng apa ngapa jeleng apa ngapa. Apa kok ngono. Lha wis melu dadi rombongane tok ba wis dianggep padha contone nganti tekan rombongan ziarah Wali Sanga. Sing imame kiai nek setiap makom apa pada melu tahlilan. Lawi mbakayune lawi ribut tok anak-anak, moni be ora. Apa meneng mbah mbah ninine be kepengin melu ziarah Wali Sanga, boro-boro melu tahlil. Utrok, tok bar gari maring bis marani bis be kesingsal kaya mengana. Bareng bis arep mangkat ditung kurang siji. Kira-kira panitia ditinggal apa digoleti? Sebab wis melu rombongan walaupun urung bayar wis tetep digoleti bayare ngesuk ngenteni bar panen temenan bareng digoleti ketemu kok lagi mbakso panitiane pura-pura sabar aso mawon mbah aso mawon padahal sebis geting kabeh bareng begitu mun mlebu mbah baru mangkat lu nganti semenu lu ngati-ati nganti tekan salate pun kaya niku. Nang suwarga ana bengawan miline madu lan poan ngombene ora etungan ora ditarik bayaran Allahumma barik lana fi rajab wa sa'bana wa balighna ramadana wa sallimna ngan korona bulan barokah bulan Saban barokah menang bulan Ramadan selamat sekang corona corona didohakan kali Gusti Allah Allahumma amin jadi agi serok kanjeng Nabi Mi'raj weruh suarga anak bengawan jenenge bengawan Rajab miline madu karopoan mumbene ora hitungan ora ditarik bayarane kuwi sapa sing tahu puasa bulan Rajab
niku besok bakal dadi karcis puasane sepisan ngumben nganti pilek. Nang swarga ya ora ana pilek, nyong li ngomong nang kene. Kadang-kadang kaya niku malam wingi kula dhewek melu puasa bulan Rajab tanggal 1 jebulane bareng bar sahur buka WA tanggal 1-ne dina Kamis. Sing ngomongkan pengaruh Nahdlatul Ulama lah nek wingi kula remenut karo Nahdlatul Ulama kula melune tanggalan sebab kula kurungune bar sahur agi tarhim wis arep adzan subuh nyong bareng niki tanggalan rebone tanggal 1 wis untuk tanggal 1 bulan Rajab piye nyong kurungune sebab wis bar sahur arep imsak nyong melu tanggalan. Tadi tanggal 10 wingi malam Jumat, mboten malam Setu. Sebab kenapa? Men duwe karcis besok melu nderek ngunjuk banyune pengawan Rajab sing miliane madulan puan ngitung ngombene ora hitungan di ora ditarik bayaran nang swarga seneng seneng wowohane mateng mateng kari milih andi sing seneng rasane manis tur nyamleng Allahumma barik fi rajabah wa sa'bana wa balighna ramadana wa sallimna an korona. Ditalakoni jerih payah Kanjeng Nabi ketimbalan Isra Mi'raj uliyah ukur salat 5 waktu. Tekan besuk kan ora rubah, kae kowe bae. Mbok rajaban ping bolak-balik kak. Bolak-balik rajabana. Rajaban bolak-balik kak, bolak-balik rajabana. Jane nggih tarik kesimpulane kenang apa kok Gusti Allah guru perintah salat guru aring wong tok. Ora gelem maring liat nek piye gelem dadi iya ya. Ya alhamdulillah umat Gusti Allah tuli akeh. Salah satunya menungsa sing kon salat kok kur wong tok. Siji salat modale swara. Monggo. Gusti Allah gawe umat ya dhewe swara kabeh. Ning sing paling main swarane menungsa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mulai dituntut kon ngibadah liwat swarane. Suara anger main. Padahal kur kenal assalamualaikum. Assalamualaikum manuk beo. Kurungane main regane larang. Padahal rung pasai gure. Assalamualaikum. Dan yang orang beda. Lalu kalau zaman kape suaranya kok kena assalamualaikum warahmatullah. Ini as'alukal fauza bil jannah. Assalamualaikum warahmatullah. Inni as'alukan najatam minan nari wal afang indal hisab. Oh suargo, suara ini kena sih. Larang regane. Assalamualaikum. Kena. Kena. Gusti Allah paring suara apik dateng menungsa. Seranane akeh siji ana ilate. Loro ana untune, telu ana gusine, papat ana lambene. Ana ilate, ana untune, ana gusine ning ora ana lambene. Oh ya, oh ya. Ora sempurna. Ana lambene ana untune ning ora kebek, ana ilate, sawane ora genah, ya kebok. Tumen ana kebomoni genah, mboten. Mulane suarane diparingi apik,
syaratnya pirang-pirang, siki wis kumplit dongek, angger dituntut karo gue suara sing main kok metune main, regane larang. Regane murah. Regane murah. Siji sing dhewe suara kaya ini kukur menung satok loro sholat niki kon sholat ternyata fisike umate Gusti Allah sing bisa nggo sholat kur fisike menungsa cobi Gusti Allah gawe cacing ndas tekan buntut daging kabeh nika ngger cacing wadon kon rukuan pucul cacing lanang kon sarungan melorot mulane ora di perintah sholat cacing cacing ana maning Gusti Allah gawe sing kaya menungsa sikile loro pitik sikile loro ning pitik Gusti Allah linggawe dengkule ditekuk memburi nek kula sampean kabeh dengkule tekuke mengarep nek nggo sujud kena nggo manjat nek pitik kon sujud kejongkong wong dengkule tekuke memburi mulane ora breteh ora diperintah kon salat pitik niku sikile sirahe nggih sirah menungsa sing kakung dinggone senik tambah alim dinggone kupluk tambah gagah apa men rembyak kaya Tuhan kirimkanlah aku masyaallah ram tiang estri dinggone cidung tambah ayu dinggone jilbab tambah anggun niku mergane kumplit sirahe nggo sujud bathuk ora kedawan tapi ngerpitik kon sujud pitik lanang kon kuplukan ora weruh pitik wedon kon cidungan mlorot suarane kok kok kon takbir ora bisa mulane ora diperintah fisik diwehi tangan jan kon nggo takbir ya ora kedawan ora bakal ngembur lan gendeng siki jajal wedhus sing ngarep kono takbir rubuh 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 mawe guling hiasi sirah Masya Allah kaya niki tukul rambutnya kur mburi tok coba nek ningali pitik sendas rapet kabeh rambutnya wedhus sendas rapet kabeh rambutnya ini menung sambutan ngeriki tukul gelem dawa si ngeriki orang nalis yang tukul tukul hitap karwalis ini orang gelem dawa gawain ini lopo raja nih ya sih mangga aku pamane kok kaya wedhus kaya pitik tukul rambut tiga tukul kok bengana-bengana angger mikir kaya ini ya Allah alhamdulillah kula sampean kabeh diparingi kongkon salat memang fisike sing kena nggo salat namung menungsa lah nganti direwangi Kanjeng Nabi Isra Mi'raj nganti ora ana sing maki bisa makili ngantos sprene ule kudu salat gangsa wekdal mawon berkah para ulama para kiai nganti sprene kula sampean kabeh uleh salat asih genah syarat lan rukune bae apote. Andang dhe ora modar jan ora disolati. Nggih wong modar. Mulane teng ngriki enten ancamane kene. Sapa wonge ninggalaken salat titenono yen besok sekarat lara banget ora bisa sambat
didodoki malaikat. Allahumma barik lana fi rajabah.